Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Panjenenganipun para pepundhen sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula bektosi, para alim ulama ingkang tansah kawula bektosi ugi, panjenenganipun para rawuh kakung Sumra Putri ingkang tansah kawula hormati, tansah katampen panjenenganipun Bobo Yulianto sekalian garwa ingkang bagya mulya wonten ing siang menika ingkang tansah kawula hormati. Nyuwun ngapunten, kawula kesepso gempil kamardikan kami nembe kecawan dikan wonten ing prastawa enjang menika. Kawula ing mriki mundi dawuh panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian garwa kepareng matur wonten ngersanipun Bapak Yulianto sekalian garwa ingkang menika saderengipun kawula ngajengan atur rangkul nyuwun sumangga kita mboten kandel-kandel tansah ngaturaken syukur wonten sampun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah nikmaten kesehatan kesarasan wonten ing enjang menika kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Bilih kawula sowan ingkang kaping kalihipun mbok bilih anggen kalau sowan sak rombongan wonten kirangipun anggen kalau sowan kathah lepatan tansah nyuwun pangapunten. Ngaturaken panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian garwa salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Yulianto telah Ibu Sumarni wonten ing enjang menika kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang pangajap panyuwunan mugi-mugi anggenipun hamisuda ngunduh mantu wonten ing siang menika ing sedayanipun tansah pinanggih kawilujengan. Shalawat dan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo sabatipun wonten ing wiwit donya dalah mangke dumugi ing akhirat mangke. Nyuwun ngapunten kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Yulianto dalah Ibu Sumarni sekalian garwa ing nganggen kawula sowan wonten ing enjang menika mbok bilih rikala semanten dinten Minggu Surya kaping 28 September 2000 selangkung panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian garwa anggenipun anyowanaken Bagus Yogi Septianto ingkang kepareng hangijab kabulaken dalah kapanggihaken ingkang menika ngatur pisa bilih wonten ing enjang menika gegandhengan menapa ingkang dados panyuwun panjenengan sedaya kala wau kala dinten Minggu
sampun kaijab kabulaken dalah kalih wisuda ingkang sedayanipun pikantuk donga pamuji sedaya masyarakat wonten ing desa Sekaran Wonosari ugi sampun hanjenengi pun Bopo Yulianto sekan gawa ugi sak rombongan wonten ing Sekaran ing sedayanipun pikantuk donga pamuji sedaya kawula sampun lumampah kanthi prayogi boten wonten antelangan satunggal punapa ingkang menika wonten ing enjang menika kawula sak rombongan panjenenganipun Bapak Sutarmin sekan garwa hanyawanaken tempangan kalih ingkang sampun kawula jangkepi putrinipun panjenenganipun Bapak Sutarmin ingkang sesih Roro Ayu Maya Yuliana ingkang menika ing enjang menika kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Yulian Sekar Garwa kairing segedhik ansal-ansal ingkang kala wau nampi mampir wonten peken Tosuro ingkang sedayanipun boten wonten wujudipun ing sedayanipun hanamung kagem anggenipun bebesanan kekalihipun ing tembenipun dadosa ingkang keluarga ingkang sakinah mawaddah marhamah Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kahormati mbok bilih wonten cemondhok wonten ing dukuh Tambak Kidul Kesmayasa ngemplak Boyolali ing mriki borong anggenipun paring seserepan wurang wuruk ing sanipun amrih sarinipun anggenipun bebrayan wonten ing tumondhok wonten ing mriki ingkang nika kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Yulianto ing sanipun mbok bilih ugi ing mangke sak paripurnanipun anggenipun pawiwahan ing siang menika sampun paripurna ugi nyuwun ngapunten kawula badhe lumeser nyuwun pamit dumugi dalem kawula Sekaran Wonosari mugi-mugi nyuwun tambahing donga sak pengker kawula dumugi dalem kawula tansah ugi pinanggih kaluwijengan lan mugi-mugi keluarga ingkang dipun tilar wonten ing ngemplak niki semanten ugi. Mekaten ingkang saged kawula teteraken pindah malih mbok bilih ing sayanipun keluarga panjenenganipun Bapak Sutarmin kathah lepat kirangipun tansah nyuwun pangapunten. Kala ugi ngangling ngono mbok bilih anggen kula matur kathah sewet kirang tata basa anggenipun kawula matur kawula tansah nyuwun pangapunten. Mekaten wedal kula aturaken dumateng Bapak Pangandiwara nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saduhu tatas titis wijang gamblang cetha terwaca tumatah dhateng tumangsuh atur pangandipun Isang Cundaka amasrahaken pinanganten sarimpit panjenenganipun Bapak Joko Widodo. Atur pasrah badhe katampi panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian garwa. Namung panjenenganipun boten kawi nampi menggah aturipun Bapak Sutarmin ingkang kasaryanipun panjenenganipun Bapak Joko Widodo. Pramila nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Kades Bapak Siamto Sarjana Teknik. Jumripun Bapak Siamto jinajaran panjenenganipun Bapak Sumarno kalian Bapak Wiyanto. Hamba bilih sampun samekta ing gati usana saha papan kula aturaken. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha
waj'alna bainakuma mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang kula peteni, para tamu kakung saha putri ingkang kula hormati. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sesepuh pangrombyong wonten ing enjang siang punika. Kalau imriki pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Zulianto Ibu Sumarni supados nanggapi atur pasrah panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu. Nanging saderengipun kula matur boten kata lumpen. Sumangga sareng-sareng kula dherekaken tansah memuji ngaturaken raos syukur kula panjenengan sami kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan alhamdulillah ketitik wonten ing enjang siang punika. Kula panjenengan sami saged silaturahmi pal wonten dalemipun Bapak Zulianto sekalian Ibu kanthi wilujeng. Boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun ugi boten kata lumpen. Salam so salawat kita aturaken dhateng uswah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados tepa tulodo kula panjenengan sami nglampahi gesang wonten ing kehidupan menika. Para tamu kakung saha putri ingkang kula hormati, wabil khusus panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu, panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu ngaturaken ingkang sepisan ngambali atur pambagya wilujeng awit kerawan panjenengan sami kula dherekaken lenggahan kanthi merdu merdikaning penggalih. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu ngaturaken salam taklimipun kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim panjenengan mangke kula aturaken panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu. Mugi-mugi salam taklim panjenengan ingkang auju doa pangestu. Mugi-mugi keluarga kekalih ingkang sampun bebesan menika tansah pinaringan keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu hamasrahaken temanten kekalih ingkang nami Roro Ayu Maya Juliana putri saking pun Bapak Sutarmin, Ibu Semi Saudahnah Saroh ingkang ing Baran RT setunggal RT RB Gangsal Aten ingkang sampun kadhawuhaken saha kaijabah kabulaken kalian Bagus Yogi Septianto putra saking panjenenganipun Bapak Zulianto Ibu Sumarni ingkang bidalem wonten ing Tambas RT setunggal RW 7 Kismoyoso Ngemplak Boyolali. Kula tampi kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim temanten kekalih kula tampi kanthi sukarenaning penggalih. Lan mangke badhe kaloteraken dhateng panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu. Hamba bilih mangke wonten ing Tambas Kismoyoso Ngemplak Boyolali temanten kekalih badhe dipun caosi nasihat saha dipun arahaken supados anggenipun gebyur wonten ing bebrayan agung menika saged dados
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan hamba bilih mangke wonten ing Baran Sekaran Wonosari Klaten ugi kula pinangka sule sarira saking panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu nyuwun tulung mangke temanten kekalih ugi dipun caosi nasihat saha dipun arahaken mugi-mugi kanthi arahan panjenengan sedaya mangke temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah warahmah. Ingkang salajengipun pun Bapak Joko Widodo pinangka sule sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu ugi caos angsal-angsal abon-abon ingkang boten saged kawula sebutaken setunggal bawa tunggal menika ugi kula tampi kanthi sukaranen penggali lan mangke badhe kawula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu mugi-mugi sedaya kala wau saged hangraketaken anggenipun ngawontenaken bebesanan wonten ing enjang siang punika lan mugi-mugi keluarga kekalih tansah pinaringan keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun kersanipun panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu panjenengan kasuwun lenggahan ngantos paripurahing paregian wonten ing enjang siang punika saha nyuwun tulung tambahing donga pangestu panjenengan dhateng temanten kekalih ingkang nembe gebyur wonten ing bebrayan agung menika mugi-mugi doa panjenengan kanthi wasilah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi enggal dipun paringi momongan saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Widodo pinangka sule sarira saking panjenenganipun Bapak Sutarmin panjenengan badhe nyuwun pamit lengser saking kursi pelenggahan kula namung saged ndedonga mugi-mugi lampah panjenengan saking Tambas Kismayasa ngemplak Boyolali dumugi Baran Sekaran Wonosari Klaten mugia rahayu wilujeng nir ing sambikala. Para tamu kakung saha putri ingkang kurmati, ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu panjenengan sedaya kasuwun lenggahan ngantos paripurahing paragian wonten ing enjang siang punika. Mekaten ingkang saged kala teraken pinangka sule sarira saking panjenenganipun Bapak Zulianto sekalian Ibu kawula nglungguh kathah atur ingkang boten meranani penggalih kawula tansah mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang ageng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna menggah panampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Siamto kanthi nampi anggenipun Bapak Joko Widodo aturaken pasrah katampi panjenenganipun Bapak Siamto mugi dadosna kawuningan sedayanipun dhateng para-para ingkang piniji inggih menika panjenenganipun Bapak Julianto sekalian garwa. Anggenipun nampi menggah putra sampun dumugi saha pun wonten Tambas Kidul kanthi wilujeng nir ing samikala. Salajengipun diadani yunipun Bapak Didi kepareng utawa Ibu Sumarni hangjoaken toya tirtaweneng dumateng Kang putra pun Bagus Yogi Septianto. Saparinipun mangke kalajaken dumateng temanten putri nun inggih Maya Juliana kepareng mangke dipun unjukaken tirtaweneng. Wekdal saha panginaan sawetahipun kula aturaken dumateng Bapak Ibu Julianto sekalian. Sumangga. Sanajan mung satetes utawa sacegu toyutra wening menika mengku werdi. Mugi temanten sarimbit ingkang sami rawuh wonten ing Tambas
Dateng tiang sepuhipun ingkang sami hanjudakrawaken temanten mugi tansah wirantu kawlijan kebahagiaan. Kaya yonene toya tirtawane menika mengkuwerdi mugi pangambuhipun